warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhtar wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min adh-dhakirin lahu kasiran. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran wa yaghfiru dhunuba illa taghfir lana maghfiratan min 'indika innaka taghfurur rahim. Amma ba'du li hadratin nabiy mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa ajwaji wa ajmana sahabatan wa tabi'in arba'ati sahabati fakara marwa usmana ali asyukha sultan abdul aziz sultan wa awliya illah al-qayyil al-qata syabda isra wa asyukha sultan abdul aziz sultan wa sa'id wa al-qata su'ariki syawalillahi lahu al-fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wahdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng para alim, para sadhe lan ugi mepelih pengurus yayasan Kabupaten Tegal lan ugi Brebes, pengurus Yamatin, ikhwan akhwat ingkang kula hormati. Langgung rumiyin monggo sarang-sarang kita matur bersyukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dhateng kula panjenengan sedaya pinten-pinten kenikmatan khususipun nikmat iman lan ugi nikmat Islam ingkang insyaallah anggen kula panganyukuri wujud ala to'ah netepi ing atase manut utawi to'at wonten ngersanipun Allah kanthi wasilah dhateng guru kita Amalia Manaqib. Mugi-mugi ketampi sekaligus wujud pengakuan murid niki saged kula panjenengan dipuntampi Allahumma amin, sekaligus penyuwun kula panjenengan diijabahi Allahumma amin. Salawat ugi salam kita katurakan datang pepundhen Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamat. Mugi-mugi kita pun akoni umate lan ngakaki syafaati, sekaligus mugi-mugi anggen kita istiqomah nindakaken zikir pengajeng-ajeng pun ijabahi Allahumma amin. Ngingi datang setunggaling rahasia wonten ilmu tariqah niki supados kula panjenengan pahami. Teng ilmu tariqah niku menurut dhaipun Imam Ghazali amalia sing spesifik. Sing dipun maksud spesifik niku secara khusus ya, sehingga ngendikane pun wonten ing dalam dawuh pun Imam Ghazali, inna akhassa fi hadhihi tariqati la yumkinul wusul. Nah niki rahasia ning tariqah niku dipun sebab mengantarkan apa bae sing kula pangan amalaken niku iso tekan ning ngersane Allah wusul. Sebab nek mboten dipahami asal-asalan yen wis muni nglakoni wis mboten dielmoni. Lah niki sing kula maksud wonten perkawis sing mboten kenging dianyang. Perkara niki sing pun sebab la yumkinul wusul, sebab wujude nang Quran memang kaya niku. Gusti Allah ngendika, mangkana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada.
cara penjelasan wonten Al-Qur'an sing dawe pun Allah niku wau ngengingi dateng kaitanipun Imam Ghazali. Sapa wonge yarju ngarepaken sapa wong liqa ketemu. Lah niki cara Imam Ghazali niku wusul. Iso teka ketampi amale kita. Jadi wau nek Imam Ghazali layung kinul wusul, ora bisa kon mau amale bisa ketampa hingga ketemu, berjumpa liqa ndak bisa. Ngoten. Lah niki mulane kudu dipahami to lek ngaji yen ora ngaji darane perkara remeh. Niku mboten remeh prinsip. Oh ya niku. Pun kula terasaken dawuh niki teng Al-Qur'an. Ya, anger sing sering tableh para ustaz niki dicatet to lek gatine nggo demo-demo. Ayat yang pirang boleh tenang kiai yang kutu dua kitab Fathur Rahman kunci maring Quran kita ngomong sa ayat bengok ketemu telung puluh juz oh kengaruh peli kok berarti boleh ti nang huruf lam ketemu ayat kiai surat kiai kitab namine Fathur Rahman kunci Quran jadi pan golek di surat apa bae ketemu ayate ngarepe ketemu wis kok ketemu ulane ora tau tak critak nang surat wong sing nomor percaya surat nomor pira tutuk kiai kuwi ta diringokna omongane mawon ngomongi pripen kaya niku lha kok digoleki dhewek kaya niku liqa ar-rabbi tegese ketemu karo pangerane cara Imam Ghazali la yumkinul wusul. Tapi yang kepengen ketemu, wow, nganggone amal soleh. Wis koyok niku ngamal soleh, wis koyok niku tanda petik peringatan. Sing dimaksud peringatan, si jiwa u perintai kuncine men wiso ketemu carane ngamal soleh. Berarti perintai Allah ngedoi juga apa baik niku ngelakoni. Perintah Allah ngedoi juga lah niki wong sing amal soleh. Nah sawise ngoten wis dilakoni wae men bisa liqa ar-rabbihi wal ya'mal amalan sholihah wala yusyrik lah niki tanda petik sawise dilakoni nganggo amal soleh kowe aja ngrekayasa lah niki sing kula aturaken rekayasa anger ora mlebu to repot ora ngaji ilmune darane wis kelakone pan diterima durung mesti kowe kaya kowe dadi wa wala yusyrik niku maknane aja ngrekayasa madak-madak kena bi ibadati kelawan oleh ibadah rabbihi maring pangerane tegese madak-madak kena ngomongnya monillahi ta'ala tapi direkayasa ayo niku primensi lomba yang teman-teman ya kaya kebay lagi niki direkayasa berarti sembahyang anak karepe karepe orang lillahi ta'ala padahal niata wislillah apa sih nuruti hawa ngoreksi penjelasan niki orang iso ketemu ilmu nenek buatan ngaji masalah ilmu tarikah sehingga kau ngerasa kena kenyong ikhlas apa orang kau paham ini kulo maksudnya. Nah bulan ini kulo panjenengan beruntung mau gari siji sing durung untung netepi ilmu nih ini ku sing kadang-kadang hanya orang tahu stalkin dan ini ku coba anggar mau ini kulo panjenengan ngerti to repot ini ku penting boleh ini ku buatan kamot. Oh iya, kia kemis berarti anak manakib, kapan manakib nang anak ceramah agama sing diceramna ilmu. Niku singkola tuh pun tidak berlebih-lebihan, cerdas ya banom niku. Yen nang kiai liya pengajian bab tarekat ora dilengkapi kewajiban sing sawulan sapisan manakib. Tapi dikemas metode manakib antara lain kecuali macam-macam Quran. Tambah tawasul macam manakib ceramah agama lah niki catetan ceramah agama untuk menjelaskan ilmu yang tarekat maring para ikhwan kowe kaya kowe mulane kapan-pan milih mubalik aja seneng karo sengit yang tau seneng ning lagune sing apik lah niki
sing berbahaya teng ngriku. Lah niki ya niku wow, wis bab kaya niki mboten paham. Wis ora paham asal-asalan, asale oleh ngaji enda disenengi tok diringokna enak. Sing ngringokna ya seneng maning, padha wae setan sing ngringokna iblis kok. Kupinge nggo nyaring sing bener karo sing ora, ora pinter. Sing ngomong ya bener apa ora mboten dirasakna. Niki kula terpaksa kudu ngomong tak buka. Soale berbahaya yang mboten kula ngomong kaya niki engko kesasare cara wong klelep mboten tak tulungi. Niki repot. Yen melanggar etikane nang toreko, tole wis tak omongna mboten salah kula. Kaya niku pun. Niki wau wala yusyrik. Lah kira-kira ngontrol nyong rekayasa oleh ibadah. Niku wis jauh man. Lah amalan niki dikemas dening Abah Sepuh lewat pesan beliau. Buk nang tambe wasiat sing ora kena ditinggal, wasiat niku mboten kenging ditinggal. Buktikan amal baik yang muncul dari hati yang saiki njuk meneh dikontrol ngoreksi kira-kira wis bisa durung. Niki berarti Abah Sepuh juga belajar bener niku nang ilmu thariqah. Lah niki muncul hati yang bersih niku untuk mengerti tentang kenyong ikhlas apa ora sih nggo muncul. Dadi nek ora muncul tak tertutup. Pun sehingga wau teng Quran yang disampaikan Imam Ghazali dipun aturaken penjelasane wau la yumkinul wusul. Lah ora iso tekan maring ngersane Allah amal bagusnya niku. Amal bagusnya kendong nemon. Tapi kok ora tekak? Wah niku. Kula sering gambarakan sembahyang niku urung mesti keterima. Wong dolanan kok li sembahyang. Lah niki anger ora ngaji torekot sing dolan apa wong nyong tumaknene tak lakoni. Sing dolanan roe bisa ketemu engko dah ngaji nang torekot. Nang Qur'ane memang kaya niku. Sebab apa? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Fawailul lan iku neraka wel lil musallin kanggone wong sing pada sembayang. Sing sembayang sing kaya ngapa? Sembayange wau. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Sing sembayange kue mau sahun. Lagi sahun panti maknane apa? Yen ulama sing paham nang syariat tok blingati ilmu nang roh, ki dolanan fisike. Mingser saka telung obahan, kue termasuk batalna. Lah yen obahe ping pirang-pirang nang jero pembeli tau disampaikan sahun. Dadi sahun teng ngriki anger mone masalah dolanan niku wis bener tumaknina niki wong e ngerti. Oh iya. Niku dan yen wis kaya niku sing sahun sing nerak ndadekna neraka awel ki wong sembayang sebab sahun, sing sahun jerone. Lah berarti anger kaya kenyong diwilang-wilang sahun apa ora dang sembayang. Ayo. Niku berarti kan ngerti. Ya Allah, panjenengan wis mane jawab. Ya Allah, berarti nyong ora sembahyang sahun ya. Ki berarti wis pentol. Sebab berusal. Iki nyambung mboten. Hah? Mau mantuk-mantuk ketok. Yen panjenengan ngaku nggih kula niki salah. Kuwi berarti wis ajib. Wis bisa ngerasa kena. Oh iya kenyong sahun niku. Kula dadine ngomong kula belajar. Maune kaya niku. Oh iya alhamdulillah niku. Dengan memenuhi petunjuk dari guru kita dalam kitab nikulah sing kula aturaken. Ujung-ujunge mau tertutup ruhnya untuk memeriksa apa saja yang menghalangi kita dengan Allah. Namine kijab. Tertutup ruh kita. Bagaimana menghilangkannya? Lah niki.
Lugune kowe nang jus awal niku wis bolak-balik malah ora ngomong ping pira mbuh. Emen bisa mbersiaken niku lah zikir sing bener. Tapi sadurunge ngomong kaya niki sing ngisor kula cerita. Emen aja mani-mani kaya kowe mani-mani kaya kowe ngomong kaya dadine kaya kowe sejarahe kaya niku. Wis bisa sampean sahun dimaknane ampun bedolanan tole ngerti wis dolanan. Alhamdulillah. Lah niki arane bene paham. Wis tole mone mani-mani ngomong kaya kowe. Wah repot banget iki. Dadi yen wis kaya niku nang ilmu tarekat genahna iso nekake amale kita niku. Alasan yang borong ngerti. Lah niki goblok mana iki wong. Dadi nek meneng nyong goblok iya orang ngerti ilmu kiye. Hadis Kanjeng Nabi dawuh, hasibu qabla an tuhasabu. Ayo kon milang-milang amale kon sing bener karo sing salah. Wis diperintah ning Gusti Rasul. Dadi besok kan ana pitakonan. Hisab yaumul hisab. Ngitung-ngitung amal apik pira sing ora apik pira. Timbang. Kowe sadurunge diitung-itung dening Allah besok nang akhirat. Ngitung dingin saiki. Wis diitung? Eh? Dening darane rem. Besok ana hisab. Darane beli timbangan. Lah kira-kira ndo benti timbangane? Ayo saniki sampean bisa milang kira-kira sembayange abote bobote abot endi bener karo saleh yang takon. Wis gampangan bae. Cara panjenengan ibadah sembahyang bener tole ditimbang anak lalene ya iya nyongke mutan duit tapi sadelat nemen berarti bobote umuman sembahyang 10 menit sing 2 menit kemutan liya tapi sing 8 menit madhep maring berarti timbangane antep. Kowe bisa kaya niku hasibune kaya niku wong kae kepe kudune dijalem jabar ya masih swakape sih iki. Ayane iku masih kok punjul sing 50 umure dadi omongane kula ngomong kuwi turuk laleno. Iya. Niku dadi liqa niku ketemu amale keterima cara Imam Ghazali la yumkinul wusul. Bita'lim nganggo ilmu ora cukup. Bal bidzauqi nanging kudu nganggo rasa. Lah niki Imam Ghazali roh niku ngrasak kena amaliae kita niki sing spesifik sing kula wau matur rahasiane nang tarekat wis langka-langka dadi bisa memprediksi kenyong sabira niki kula nglakoni soalnya dadi nang ngomong begitu niat wis bener niat ingsun sembahyang isya patang rakaat makmum karena Allah wajib karena Allah. Sapi turute kaya ne wis lo ki ngomban nyontokna siji tok mbayang wis takbiratul bismillahirrahmanirrahim kowe yen ora paham kaya niku panjenenganing maknane maknane Fatihah tawa suratane wis zikir bae alhamdulillahirabbil alamin jurane Allah terus. Kaya niku. Jadi semua apa yang di dalam hati mengeluarkan dadi kaya nolak iya. Elinge maring ati hudurul qalb sebab itu nyala ketika zikir jahar itu benar. Dan niki maksude kula kaya niku. Dadi ora bisa-bisa iya zikir salah-salahan sih. Wulane teng mriki kula niki bolak-balik tak pajang niki emen panjenengan memperhatikan. Niki oleh zikir men bisa dadi sababe wau sarate nomor 1 bil wudu itamim nomor 2 bidur bin syadid wa sautin qawi niki tak singkat tapi makna bidur bin syadid wa sautin qawi keterangane durbin niku mukulaken la ilaha illallah mukulna niki contoh sing tak terangna nang keterangan niku wau sautin kowe suara sing kuat rohnya yang kuat. Lah dadi teng bahasa kitabe wong sing kaya niku wae wa ayat qura bidur bin syadid wa sautin kowe hatta tahsula hingga ngasilaken anwaru zikri seru toli jiwa rasane anak niku bisa mengeluarkan anwar piro-piro cahaya.
taksula anwaru dzikri fi bawatini dzakirin. Niki dadine bisa ngrasakna kaya niku oleh dzikir bener. Lah kene kok sing nutupi mau dadine kepompom mlebu. Mulai takbiratul ihram duit mlebu, janji masuk, apa bae mlebu. Nutup. Tapi engko ngerwis dikire bener, niki miki sing dadi hijab mipil dijabut. Niku bisane dianggap remeh. Niki penting iku lu paham ate, emen dikire bener, bolak-balik dikir maning-maning dikir suarane sing kuat. Kaya niku bisautin qawi wa dharbin syadid hatta tahsula anwaru dzikri fi bawatini dzakirin. Nang wong sing dikir ngerasa kena ing dalam oleh dikir nganti ngasalak ngasilaken hatta taksula wujude anwar cahaya ing dalam atine wong mau watasiru kulubuhum ngerasa kena atine iku ahaya urip. Jadi wong sing oleh dikir koyok niku kerasa. Langgong gue maknani pinter yen orang gue begitu maca takbiratun maca fatihah durune khudurul qalb Allah terus di sini ditutup tidak akan ada masuk yang lain. Gue koyo niku jadi nyong cita nyong lakoni kayak gue mulai niku lo ngomong bolak balik uang nyong yang lakoni. Niku angel men yen sampean si angel baik balik anak pun sini. Ayo niku. Kulo nggih mun kaya tapi angel men. Bener beli sik kula ngomong niki? Nggih. Oh. Dadine angel niku wau panjenengan nang bab koyok niku jusani nerangna keterangane ngeten. Fa iza ayyaksibal khudura. Maka nalikane wong kepengin cerdas atine ya. Ayak si bakwe usaha dikasyap khudura eling maring Allah la ilaha illallah jawabannya illallah jerone ngerasa kena lah kodang sembahyang begitu Allah akbar maca kabir Allah berkabirot fatihah dan seterusnya jerone eling gue pinter gelis bemiki tapi si angel baik si angel bemiki kuncinya jalan keluarnya ayak si bal khudura fayujalisa ma'a syaikhihi ana sapa sira jagongan karo guru bisane ya iya ki ngora ngaji nyong maunen ya beku bisane ya iya dadi nek jagongan niku sing jenenge guru karo murid roe niku enten hubungan pun sebat fa inna hadza jarati ta'syirati minal masyayikhi lisyaikhil hayy ila hadratin nabi sebab syekh siji karo liyane kowe nyambung nganti tekan syekhul hayy syekh sing isi urip ayo niku sing isi urip dadi anggere sing wis mati sing urip kan anak lha niku syekhul hayy ila hadratin nabi nganti tekan kanjeng nabi niki enten kaitan. Lah niku jagongan si koyok niku bisa dadi dadi wasilae. Wis kula raosaken nyong pantakon. Sampeyan wis bisa jagongan karo guru nyong takon. Wong nyanding bae kemutan ngomah apa maning turu nang makai mutang kene. Sikiri ado wong nyong yang nglakoni padahal kan jagong nang tempat sing dijagongi guru. Baiknya si kelingan ngomong yang orang balik rungsem angin lho bener belinya ngomong iya aja isin niki sing tak lakoni kulo dadi nenyong ngomong yang paham Allah ke jebule penyakit padahal kulo lagi riado tapi kerasa seketika ya Allah Gusti kayaknya karo apa disanding soalnya kelingan apa kanda kali kulo anak ya kita selagi dingin rahasia apa ya nikilah kalau pengalaman dari kabanom pun siji wong mau dan belatang tukang nginung nenggak wis bangsa main wadon kelakuan tapi tobat wis sering kesiang cerita
barang tobat tanah sing eling nan nuturi wis ning sore ala ya bae. Ngono ya ora apa-apa wis. Yo mana nurut. Lah kowe terus terang bahasa ini bagaimana saya supaya sembuh. Wah baik. Datal boleh ikut torekat wong saya lima. Boleh. Iya. Ndak apa-apa. Nanti insyaallah kalau sudah talqin insyaallah mudah-mudahan tapi talqin sungguh-sungguh iya. Lah si ngomong baik terus tapi maklum ya wong sedang belajar nanti kalau kamu kok ketagihan kayong pengin nenggah ke barang orang nek kayong kancane nyamper kira kasing kaya kiye ya wong ke sampeyan langkau ya. Ya wis ki bukan ana sing ana bener beli kula ngomong. Ya wong ora tau nenggak dadine ya sampean beli ngrasak kena. Lah kiye abang ngomong, cerita sing mau nglakoni tobat ngomong. Barang beberapa lama satu saat dia ngomong, "Bah, kalau itu saya godanya masih ya yang penting kamu niat tobat." Oh kalau kamu lupa nenggak ndak apa-apa tapi jangan ketahuan saya loh kayak gue aja beruap hari nenggak kayak lah kira-kira anggar sampean terus dilakone wis wong nang Suralaya sampean nang Tegal masa beruan dian kayak gue ceritane bareng wis kayak gue ditenggang apa manjing assalamualaikum kayak gue wis tiba kena bagian gula seperapat wis nyongora wani karwaba wis akhirnya tobat temenanan ya padahal apa nang umaba nang dan weh wis bener-bener ke wong sing oleh pitulung iku sing cerita nganti derek abad nganti sedo niku sebab ceritane koyok niku lah kalo diceritane koyok niku jadi merasa diawasi. Nah anggar ana wong sing ora merasa diawasi ya wis kalamat ora oleh pitulung ya niku kudune engko do joget toli diloro ta niku mulane wae payu jali suma asyhi dadi nang dinggon guru kowe kesanding darani primen sih mau wong sampean dengan ora weru iki ya ora weru membuka HP nyomer ya Allah ora kira-kira wis lah kaya wong kon riado jam 2 pagi dhewe iso hawe niku dadi nek wis kaya niku kula panjenengan paham ah dadine wau fayu jali sama asyaihihi kaya niku sebab sak temene wau inna hadza utawi iki ing dalam karepe dawuh kau jagongan karo guru guru kowe selalu kesanding kaya niku niki pengertian karepe memahamkan dadi roh sampean wis ngoneen pokoke yang keder sampean kaya karo sing tercinta gawang isin kemutan beli wong sampean langkah tercintane ya masa kemutan no wis boleh si esih bingung mana? Apa sih esih bingung? Mulanya niku digambarakan abah niku nangkono istilah majang foto nyomone tak takok na juga. Amin tak bulang gua pantas gua rame tak pasang harpe apa nyom pantakon. Niki diemut-emut sebab roh satu wau jaroti tasirat minal masyayikh masyayikh itu jamak dari syekh guru min syekhin hayy sing guru sing isih urip bagaimana tekan wong sing isih urip pe ora tau diajak kok iya mentoko ora bisa niku sing kula raosaken wow oh iya niki kula critakna ilmu wis kaya niku belajar kula tak lakoni. Oh iya. Mulane yen kula gambaraken ya wis kaya niku. Sing sakmono macem-macem. Ini itu. Nek kula kemutan kaya niku long Kanjeng Nabi darani tukang sihir benganti mati ora tobat sinten pamane? Toli Rasul leren.
Jadi yang ana wong ngomong ini dan itu maring guru nang kula mboten mboten tak pikiri. Ya bakale dipecat sing macat kowe wong kowe ya ora. Kanjeng Nabi dipecat domane Abu Lahab orang ngandel. Wong mana Abu Lahab ana wong 1000 nang Mekah ora heran Kanjeng Nabi. Mulane yen ana wong ini dan itu ning guru-guru tenang bae kan sangganen kaya kowe mulane haram niku. Apa maning nolak perintah. Wah wis. Niki sing kula aturaken nang kitab Miftahus Sudur wow jusane. Dadi maham najaroti taksirat niku sebab oleh wau syaikhin hayyi ilal masyayhi karok syekh-syekh guru-guru maring tekan ila khadratin nabi. Rahasia mau dadine anwarul zakirin ya. Dadi sebab nureng dikir niku awas kowe wong ya. Awas. Jadi mau bidor bin syadid wasautin kowi hatta taksula anwaru dzikri fi bawatini dzakin nang jero. Padang bisa kaya niku. Iya. Ke wong hebat sebab riwayate roh niku wau ana cantelan. Sing dicantelaken niku rohnya. Ayo niku. Jadi wau sebab satu roh dengan rohnya guru itu ada ikatan. Ayo niku. Jadi ini kula rahasiane. Sehingga ketika watasiru kulubuhum ahya urip. Mulane karepe ngati nek kula panjenengan syukur te urip tok ya wis nyontak apa-apa jagongan ya ora dadi. Wis kita genaman, kita genah naman. Dan ning riado jebe. Ya primen. Niku mulane niki jane sing mboten nggo umum spesifik. Tapi karena kulo khawatir ya pengalaman jadi ini kulo kan mau disindir orang paham-paham sih ya si ngalus ya orang paham sih kepribin mulang karo wong kayake Allah cara kelas ngendok terus orang munggo-munggo lah niki jadi oleh kulo gambarakan ibaratnya wau teng dawa Imam Ghazali ndak dosakan wujudnya wau bita'lim ilmu kudu wis kaya kowe bal bidhauki tetapi yang lebih spesifik roh lah niku yen wis kaya niku wau wal hali tingkah laku hal niku perbuatan watak mulanya kula kan sendani watak kajek boy pengaruhnya ana ning anwaru dhafi bawat ini dhakirin jadi agak rahasia aja orang merubah sikap wah berarti wis aja ngomong reka-reka mboten bisa niku nah singa singkoyo niku fi bawat ini dhakin watasir kuluhu ahya milik nang ati lah niku singa menggerakkan wau sing teng pengersa basepuh nang tambe muncul lah niku muncul kebagusan dudu karena masalah apa-apa bersih ngati utarane krana ora dadi sebab dene anwar cahaya nang ati nyala sampai ke hati ahya bihadhil anwaru hayatun abadiyah sing kaya kowe miki hayat ahya urip abadi ayo niku ukhrawiyatan yaiku nganti tekan akhirat tegese saiki urip tekan ing akhirat ayo niku nyala terus dia mulane ajamane panjenengan kula gambaraken rohnya orang ketika tauhid sing nyala apane tauhid iman itu madangi nyong pantakon panjenengan anggar ziarah ning Sunan Kalijaga terus maning Sunan Ngampel ketemu beli karo Sunan Ngampel ketemu apa ora mboten lah wis kaya kowe dadah sing sing ketemu apa bae sampean wong dodol pirang-pirang barang wis balik alhamdulillah ramai sing tegal pada teka borong ke wong pada ziarah toko lah kita dine pada toko wong siar yen kula pikir hakikate dudu sebab sampean sebab sing mati berarti sing mati ngerjekene sing urip. Lah sampean kira-kira anggar mati ngerjekene sing urip beli yang tapa. Lah ki sampean kudu lah niki maksud kula gampangen ahya.
nang kuburan baik, Allahu Akbar. Samana orangnya ribuan setiap hari memberikan cahaya, itu nurnya aulia. Hebat sih bukan main. Mulane niki aja dianggap remeh. Yen wis kaya niku watasiru kulubuhum, sampean ngrasakna anane mili ning zikir mau nang ati menjadikan ahya. Wis urip bihadhil anwar uta ikilah cahaya hayatun abadi. Mati pisah jasad karo roh, roh tetap nyala cahaya imannya nang kuburan. Tangi besok sing alam barzah, kumpul nang arah-arah masyar, nyala dia. Sampai padangnya bukan main dia, cirinya orang beriman. Kowe kaya kowe. Nah, mulane niki kula wangsuli, primen carane wau? Bidur bin Syadid kuncine wasautin qawi hatta taksula anwaru dzikri. Yen nang juz awal nerangna cara Bidur bin Syadid wasen qawi hatta yata asaro bi hararati hingga ngrasakna panas kowe mubtadi pemula. Dadi dzikire krasa panas. Hatta ta'atharu bi hararatihi. Kaya kowe panas wis kaya niku ta'atharu hararatihi nganti ngasilaken oleh bereng mau dirasakna fi jami'il jasadi kulit ning sa'arab bayaman ning sejumlahe maring awak panas kabeh. Nah, yen wis kaya niku rasane niku panase sebab mau cahaya nur sing masuk kulu watasiru kulubuhum wa terakhir illallah tak. Nah, niku cara sing wis kaya niku prosentasene oleh zikir menjadikan perubahan sikap akhwal. Ya kowe mulane ajek bae kelakuane wong jerone peteng bae. Ya ora padang-padang. Jadi ini kalau ngomong ayah kita, ya karena bau sing padangi Allah kelawan nurai Allah. Oh ya niku, cahaya dari dalam itu muncul. Memang Allah kau ya niku ngendikane nang Al Quran. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ketika anwar cahaya tadi murup, maka ilham dari Allah akan diberikan perkara loro. Sing bagus karo sing ala, oke ala aja nggak muncul. Niki ilham pendidikan ilmu yang Allah langsung berikan pada orang yang hatinya itu tadi nyala. Nah pun sebat wau kenang bab awal samratu dzikri nomor siji ulumuddini yati ilmu laduni. Kowe wong oleh ilmu laduni sebabe. Wah, mulane anger panjenengan nang pondok niku bocah wis tak ajari bab bocah umur sing tamat SD kowe dicerdase men metu ilmu ladunine kon pikir sing bener talqin ilmune digembleng supaya cerdas dia. Dadi nggo madhai ilmune Allah niku men bener-bener dadi nggo muncul. Nah dadi mboten tak deleng nang ilmune syariat tok pinter ora ilmune tarekat wis mulai tak didik. Mulane ikhwan niku malah tak jaluk koyok niku tapi malah gelem ya wis anake menunggungi bapane kok koyo niku. Niku sebabnya apa bocah niku cahaya esih murni tapi kalau didikannya sudah jauh dari karepe wong sing ngaku iman wis bahaya. Mulane kula dititipi juga punya tanggung jawab. Aja mung mindana ilmune si kiyaine ustaze maring wong kuwe tapi ilmune kur gua apal-apalan tok akhlake ajek ora. Niki istimewane secara spesifik ngoten. Lah mulane di bidang masalah manusia itu sebetulnya pada kuncinya wau ruh. Ayo tutup potongan kahasilakan kaha prof doktor dan bukan. Ya, sebab pakaian tidak akan diantarkan ke akhirat, jasad akan ditinggal, pakaian ditinggal, ruhnya nanti. Niku mulane, wow, balik maring bab zikir watasiru kulubuhum ahya bihadhil anwaru hayatun abadiyah ukhrawiyatan sampai ke akhirat. Mulane niki, tapi durung terlambat panjenengan.
walaupun wis tua sukeke mati sampean mati roe kaya wali insyaallah diburu sing ngimpi. Ya aja malah tinggal ngising aja. Wah wis niki men rohnya nyala sehingga dimuliakan oleh Allah membawakan hal-hal sampai ke hadirat Allah. Nik, niki antara lain mulane teng mriki sing kula aturaken penjelasane niki namung tak singkat syarate wudu sing sempurna nomor loro bidur bin syadid wa sotil owe niki penjelasannya makanya niki singkul aturakan jadi demut-demut zikir terutama niki para jamaah riyadhah jadi bener-bener pengaruhi kas riyadhah sing telung ewu niku kudu robah orang mung ilmu nih tapi amaliyah membawakan hal-hal perubahan yang positif yen wis kaya niku ditasaruk nasing nureng ati ana cahaya nih Anwarul Abadi niku pengaruhe ning wong mau apa fibawatini dzakiran wa tasiru qulubuhum muncul. Lah niki cara nang ayat liya kalimat thayyibah sebab munculnya cahaya nang Quran ngendikane ngeten alam taro kaifa taraballahu umatalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin gambaran kalimat thayyibah kuwi digambarna kaya wit-witan. Kalimat thayyibah digambarna wit-witan sing wohe rembel. Lah kowe anggar kula gambaraken kalimatan thayyibah sajarote thayyibatin kaya wit-witan sing wohe rembel lemu. Kowe oyo ditok nancep. Begitu juga oyo te kalimat thayyibah la ilaha itu nancep fi wilayatil arti sabi'ati qalb. Nang wilayah bumi kang paling dalem sab su paling dalem ya itu fisir nikula asluha sabituna. Kue Qurane asluha sabit niku wong sing fi bawatini dzakiri nang sir ketika maca la ilaha illallah tek nang telenge ati fi bawatini dzakiri niku teleng hati sanubari ya niku lan nang riku terakhir illallah tek lah niki nggo nyala lah niku wis kaya niku begitu rampung panjenengan zikir niki naik ke atas cahayanya ke Allah niki makna aslul sabit wafar uha fi sama wafar wa pange oyo dene jeblang ati tapi muncul lah artine zikire diterima ya kuwi yen wis kaya niku wite langsung diterima Allah taala jawuh aslul sabitun wafar uha fi sama artine zikire wong kiye sing oleh zikir bener cahayanya tasiru qulubum ahya. Lah niki tekan nang ayat liya. Demot-demot. Ayat liya sing wis nancep, ge naik ke atas diterima dening Allah. Aslah sapa far wa far uha fi sama artine pang. Oh, diterima. Tu ti ukulah kulahin. Nah, ya, pantikira wis tak terima. Kowe kaya kowe cara bahasa kene. Jadi ketika orang yang dikirnya semacam itu selesai doa Allah Ta'ala terima iya. Nah, yang panmoni jangan kapan terserah penjenengan Gusti. Kue kaya kue. Wah, wis anggar moni terserah Gusti Allah ya wis ora enak wis apa pan diwen 1 juta jaluk ya, sampeyan jaluk 500 tok ya wis bodho. Wah, niku. Yen wis kaya niku urusan wong dikir menjamin orang besok nang akhirat tok. Nang kuburan tok ora wis saiki lha niku keterangane. Fi bawatini dewata qulubum ahya bi hadil anwarun hayatun abadi. Ukhrawi abadi kuwi saiki wonge roe ana atine ana imane nyala nganti tekan sowan ngersane Allah. Kuwe. Dadi janjine Allah kuwe wafar wis sama tuk tiukulan jamin cahayane wong mau sing imane nang jero ning ati. Niki Allah Ta'ala pan maringi tukti arep paring sapa Allah ukula makanan kullahin setiap saat bisa seketika begitu dikir malam paginya diantarkan bisa. Oh jadi wis pol-polan apa maning simpan takon siap nabai mau ninyong mau ninyong siap jek bae. Wah niki asal usule mung dikire tok niku wau sarate yen wis kaya niku wujude wong dikir menjadikan akhwal akhwal niku napa
tingkah laku, kelakuan. Ayah niku, niku, niki maksud kulo oleh koyok niku sebagian kulo panjenengan sing kadang-kadang wau, ya sementara nuwun sewu, kadang-kadang kekuatan mikir niku macam-macam. Mula niku lo yang mboten bosan-bosan ngelingna bolak-balik antara lain kowe mikir. Ya bukan sungkan, bukan kelalen kadang-kadang primen. Tapi Allah Ta'ala wis ngelingna utawa paling pitulung langkang elek. Niki sak janjine Allah ngoten. Ngaten rumiyin mugi-mugi prinsip oleh kula panjenengan pikir singgi kudu bener. Syaraté sitki wis kaya niku dawam ajek ikhlas. Digawe 3000 bagi wong sing riyadha niku wau. Mungkin kula panjenengan niku susah iya, tapi wau syaraté kuncine men ilang angele gampang mau. Nah, insyaallah mugi-mugi Allah Ta'ala paring pitulung dhateng kita. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli